Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk, wah colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada antruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledak-tledok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapake kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentala, Tru. Lingguh ngisor. Heh? Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo lingguh ngisor. Nggih, nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun nggih, Pak. Iya, iya. Oh, Mas Tunomo Sidam. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake neng kene ya merga ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa pangestuku tampanana. Edian ora basa ya, Pak. Kuwi adhiku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Us. Sapa? Manikmaya. Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin dayana ing kasan-kusan. Reng ora methingkring. Oh iya lali aku orang. So saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin dayana ing kasantosan. Pikulon, pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya popo. Popo piye? Ora sembrono wengko disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan ming adimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan? Ha. Wah, aku gan ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kaliyan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe, mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten Bu Kulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 2990 19. Mau ya kleru ta, Pak? Heeh. Oh, dadi lurah kok suwe men pirang-pirang abad. 2919 edan tenan. Aku iki wong lahir wis metu wudel, Pak. Apa iya sak ngisore sithik. Dapure ora. Ngaten nggih, Bu Kulun? Iya, Bagong. Kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitaning gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sarenarites sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan mutokne kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Heeh. Entuk sasmitaen gaib. Sasmita, sasmita gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa, Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Lah kok wis malik iki piye? Hey. Pelem apa? Arum manis. Ah. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jandeng lali aku. Oh. Wong blokon tenan. Pelem apa, Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggere muni kluthuk tak buandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika thukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli. Tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing Pringapus menika ingkang saderma saperlu saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadiyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumpaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Tukule jambu dipanirmala lan pelem pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana rak ora ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana, wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa. Ung wilahing. Lho kok malah janturan? Kok sik meneh. Ung ilahing. Awik namastu namacidam. Negari pun dipandang kunjung. Gong tak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha iki mau malah ung wilahing. To, ung wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Bayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Selaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin Titah menika keparenga sakmangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken pelem Pertangga Jimba lan Jambu Dipa Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate, ha nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane, tak lakonane. Ben apa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, men apa sing tok karepke kelakon, aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru ki adimu ta? Aja. Wis Pak, ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambu Dipa Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa ngreng sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki rada Truk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhok ning bareng tekan pungkasane padha kok nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Aku jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nun sewu lho pikulan. Pikulun. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambu Dipa Nirmala, mboten njaluk pelem Dipa Nirmala Jambu Pertangga Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Pukulun. Kok men perkara njaluk Jambu Dipa Nirmala, pelem Pertangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Hah? Sapa, Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku trima mundur wae. Kuwalik. Lagune kuwalik, men ra apal kok sakarepku. Kuwalik ya men aku kuwalik ya nekat kok. Sok delekke kuwalik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi Jambu Dipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Kuwi enak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sapenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe. Arep piye kowe, ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong, kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak ilin jenengke aku ngrekoso dibancaki barang ing diwalik kita. Wangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diarep ambok 2 jam ki ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi, aku nyeluk kita arep endi. Oh, berarti ora, berarti aku ki kita. Iya, heeh. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Ha kowe? Aku kita. Jare kita aku. Sing positif to. Pun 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 mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kepiye Bagong apa kita bakal tetep bakal njaluk jambu Dipa Nirmala Pramretangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa ta sababe kula ngeboti Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala? Merga niki kebutuhan rakyat Pringapus riki, pedukuhan Pringapus. Nek nganti kula ora iso Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Kowe apal kowe, aku sedina nyetel kowe. Oh. Kempol cawet, kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet, kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah cilaka. Heeh. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awakmu. Bagong sabar men, meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah nang kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Plempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Ah, jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ra. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak? Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main Gojek e. Dewa kok jak Gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki. Tru, aku dewangi, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wit tekle ana kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditenono ora ngewangi aku berarti kowe tega karo patiku. Ya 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 ya, ya sais-sais aku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil e. Heeh. Ngono aku dewangi ya, Reng. Ya ya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi Linmas. Oh iya. Sik Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiyek-gendiyek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan sempritan sing penting. Ha iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Ah saiki aku tak takon. Kowe tresna ora karo aku? Aku tresna. Nek kowe tresna, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep mateni karo aku. Pethoke ya, Pak. Oh iya, iya. Ya, heeh. Anake Bathara Guru jenenge sapa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethokno sisan, Pak. Oh iya, iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Oh, njaluk tulung kuwi pethok sisan ya, Pak. Wah. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha wis ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya iya, wis kono gak menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek wis dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kuwi. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampung iso tak bener ora ya mau. Ora yakin e. Metu dhisik, aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya Traya. Yo, ora nggo gendhing. Slepek. Oh iya. Nganggo slepek wae. Tung glentak. Jolela jolali jolela jolali. Wanembah mangwa suci jalala. Sasi seswarane basa nawala. Brambang sa uler kambang. Oh, nding ya. Ya ya mangkat ya. Yo.